Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan dalah kaum mukminin wa mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, monggo kula panjenengan nglajengaken pangaji-aji kula panjenengan sedaya dawuh-dawuhipun Gusti Allah Taala ingkang kasrat wonten ing kitab Al-Qur'anul Karim menika ingkang ing sapunika ngancik serat nomor 3 serat Ali Imran ayatipun ayat 50 dumugi ayat 50 gangsal. Dumateng para pamirsa ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala ingkang enggal paring tombo paring usada saged seger kewarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Mugi-mugi Gusti Allah Taala paring dumateng kula lan panjenengan sedaya paring seger kewarasan, ayem, tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal, ugi paring gampang lan gampil, gangsar lancar, kuat slamet anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuatah, emal limpah-limpah, kenging damel sangu umroh dhateng Mekah Al Mukarramah. Lan ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring dhateng kula panjenengan sedaya paring pangayoman saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saking bebaya. Mugi-mugi bebaya ingkang sampun tumiba linebura dening Gusti Allah Taala, bebaya ingkang dereng tumiba tinulaka maring Gusti Allah Taala. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya punika. Bismillahirrahmanirrahim. Itqalallahu ya Isya inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladina kafaru wa ja'ilul ladina taba'uka fawqal ladina kafaru ila yaumil qiyamah. Summa ilayya marji'ukum fa'aqulu bainakum fima kuntum fihi ta'talifun. Fa ammal ladina kafaru fa'u'adzibuhum adaban syadidan fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasyirin. Shadaqallahu adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang maha asih. Nalika Gusti Allah ngendika, Isa, ingsun bakal amateni sira lan angunggahake sira marang ingsun, sarta angresikake sira saka kang padha kafir
apa dene andadekake para kang padha manut ing sira angungkuli para kang padha kafir tumeka ing dina kiamat tumuli marang ingsun anggonira bakal padha bali banjur ingsun amancasi antaranira ing dalem prakara kang ing kono sira padha sulaya wondene para kang padha kafir banjur bakal padha ingsun siksa kalawan siksa kang abanget ana ing donya lan ana ing akhirat sarta bakal padha ora duwe panulung. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun. Katerangan wonten ing serat 50 sekawan Rof ateges ngangkat utawi minggahaken tuwin ugi ateges mulyakaken utawi ngeluhuraken nanging sok uger kadhawuhaken ing Quran suci utawi kasebutaken ing dalem kitab-kitab Islam tiyang Rof dhateng Gusti Allah punika kenging katamtokaken mesti mengko teges ingkang angka kalih kala wau jalaran nginggahaken tiyang kaliyan badanipun wadak dhateng Gusti Allah Ta'ala punika mengku teges bilih pangeran punika manggen. Bab punika sampun cetha tiyang muslimin punika ingkang sadinten-dintenipun marambah-rambah nyunyuwun dhateng pangeran warfa'ni ingkang jarwanipun duh Gusti mugi tuwan nginggahaken kawula ra inggih boten to manawi panyuwun punika mengko teges nyuwun kainggahaken badan wadakipun dhateng langit milanipun dalasan para mufasirin ingkang margi saking kenging kadayan dening cacariosan Nasrani ngantos tumut mastani bilih Kanjeng Nabi Isa alaihissalam kainggahaken dhateng langit kaliyan sugeng-sugengan punika inggih sami angakeni bilih tembung Rof ing ngriki punika boten mengku teges nginggahaken manginggil ananging teges mulyakaken tuwin ngeluhuraken nalika nafsiri dawuh candhaipun ingkang mungel waza'al wa azalazina attaba'u la uka fuqol dina kafaru nerangaken sawijining ulama mekaten ayat punika nedahaken bilih tembung Rauf ing ngriki punika anjunjung menggah ing derajat tuwin ing ngatasipun pangalembana boten kok ing atasipun panggenan tuwin arah-arah dene ngluhuraken Kanjeng Nabi Isa alaihissalam kasebutaken wonten ing ngriki punika mengku kajeng supados dados wangsulan tumrap dhateng para tiyang Yahudi ingkang tansah sumedya murih Kanjeng Nabi Isa alaihissalam seda kaliyan
linak tanan tuwin seda kaliyan camah wonten ing kajeng palang salib. Katrangan salajengipun agresi anggesikaken kula ambali malih angresikaken saking para kafir punika tegesipun ngresikaken Kanjeng Nabi Isa alaihissalam saking pandakwa dura ingkang mastani bilih wiyosipun ingkang kaliyan Absah tuwin saminipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam kaluwaraken dening Quran suci saking pandakwa kala wau saged ugi mirsanana katerangan angka 651. Katerangan salajengipun ayat punika marsitakaken janji warni sekawan ingkang gegandengan kaliyan kamenanganipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam kaliyan para mengsahipun. Makaten ugi kaliyan upayanipun para mengsah kala wau janji sekawan prakawis kala wau ingkang tiga sampun kasebataken inggih punika kaping setunggal anggening panjenenganipun dipun wilujengaken saking seda kasalib tuwin kakarsakaken seda lumprah. Anggenipun panjenenganipun kamulyakaken wonten ing ngarsane Pangeran kosok wangsul kaliyan sedyanipun para tiyang Yahudi ingkang ngangkah badhe nelakaken bilih panjenenganipun punika tiyang ingkang linaknatan. Ingkang kaping 3 anggening panjenenganipun kasucèkaken saking sawarnaning pandakwa ingkang dura. Dene janji ingkang kaping sekawan anjanjekaken bilih para ingkang andherek Kanjeng Nabi Isa alaihissalam badhe kadamel menang kaliyan para ingkang sami milawani ing panjenenganipun ngantos dumugi ing dinten pancasan. Sayektinipun piweca ingkang kaping sekawan punika kabukten ing dinten punika. Inggih punika kamenanganipun kaum muslimin tuwin titiyang Nasrani kaliyan para titiyang Yahudi. Dene janji punika boten kasebat wonten ing kitab-kitab Injil ingkang wonten ing jaman sapunika. Punika nelakaken bilih kitab-kitab Injil kala wau sampun boten jangkep malih. Katerangan salajengipun menika wonten ing ayat 50 gangsal. Ngapunten serat 50 ayat 50 sekawan. Sulaya ingkang dipun kersakaken punika sulaya ing antawisipun para ingkang angestu ing Kanjeng Nabi Isa alaihissalam inggih punika sulaya ingkang sakalangkung tebih sungsatipun antawisipun para muslimin kaliyan para Nasrani. Katerangan salajengipun katerangan wonten ing ayat 50 gangsal. Kawontenanipun para titiyang Yahudi punika ambuktekaken kanyataanipun pangancam
punika. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan dalah kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, kita pungasi samanten rumiyin pangaji-aji dawuh-dawuhipun Gusti Allah taala ingkang kaserat wonten ing kitab Al-Qur'anul Karim menika. Mugi-mugi ndadosaken kiyatipun iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala lan ugi saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel becik kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.